Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kali channel Ikhwan Rujak. Dino iki aku arep nyambel terong pemirsa. Iki senengane bayem iki bendino tukune bayem terus saiki. Sayur kesukaane Mas Rudi. Sakmene akeh pemirsa, walahan kene bayem apik-apik. Ini aku jajal nyayur bayem ora tak kei kemangi. Yo ngono kadang selera ya pemirsa. Enek sing dikei kemangi, enek sing dikei sereh, enek sing dikei daun pre, malah kaya arep masak sop. Tapi sayur bayem ini kan rata-rata ning daerah Randu Batu ini dikei kunci. Iki nek gak ono cocokku kanggo kemangi. Sayur bayem cocokku kanggo kemangi pokoknya. Agak cocok. Sayur bayem sakmene akeh. Kadang iki kanggone tak nggo masak separuh enak pemirsa, gak iso ngentekno separuh nene iso tak oseng-oseng iso eneh kayak tak gawe oseng-oseng tak tumis. Dan iki terong sakmene ya arep tak sambel terong karo cabai keriting. Cabai keriting jaluk campur karo rawit gak kore kaya gak krungu. Didoli campuran karo tomat iki mau. Terus kita siapno ya. Aku rung adang sego. Iki mau yo bar tuku sego sakmene. Bar tuku beras sakmene ya. Berarti engko ben aku belanja entek piro iki sakmono beras 5 kilo 90.000. Yang pertama aku ada nasi di sini ya pemirsa. Mau peso kuning di barangnya. Di sini beda toko beda harga, jadi yo mau sing biasane toko tak tumbasi beras harganya rada murah ngene entek cepet laris aku beli yo ngantrine luwih awal deh oleh beras yo aku sing warung liyane saya warung sing itu biasanya yo dodole kiloan pemirsa. Nek iki ngono langsung sakmene 5 kilo, nek 10 kilo. Iki carane buka piye ya? Kok aku ndelok-ndelok ngono kae karek mbatek mak suwur ngono wis bener. Aku kok gak iso. Piye ta? Oh. Aku adang ini yo sekali makan jadinya cuma 1 gelas. Gelasnya tak ciku esok. Gelasnya sakmene pemirsa kena lumangan mau tuh. Ya sakmene iki. Tak cuci nih yang kamar mandi guys.
iki beras ngene iki yo anu udah tak remet dhisik ngene iki. Aku kok iling anu omongane Pak yen cilikane mobilnya ora susu tapi banyu tajin ngene iki sisa susan beras. Tapi nek nang omah ngono kae tak biasa. Sisa pususan beras ngene iki diklumpukno karo make diadahi ning ember dinggo nyombor wedhus. Wedhus seneng nek kon ngombe banyu pususan beras ngene iki ditambahi uyah ngono kae. Tak buat sih. Ya nanti ini kayak ono open jadi ini yuk banyak khususannya ini juga. Neng rumah di kelompokno neng ember. Ngombe terus ngombe sapi dibikin kan duwe sapi tunggu nyombor sapi ditambahi dedek. Yo dedek iku yo kok beras ngono kae. Ulepe beras. Angger bar nyelepno babak dedeke ngono kan akeh. Kadang biyen toh didol. Yo nek ra duwe open iki dedeke yo kayu ngono kae makan dede. Kan duwe open yo yo dimakan dede. Kapan sapi kapan terus beras iki fungsinya kok ya akeh. Kulit beras gagal ngono kae kena nggo dedek nek ngarani kena nggo pakan. Berasnya kena nggo mangan. Terus parine yo kena nggo pakan. Tapi niki mususi diwarai mae peng telu. Iso sampai resik sampai mususi ngene iki yo sampai kesat ning tangan. Warnane nganti putih banyune. Lagi jadi banyu galon terus jedang. Aku pernah tak ceritani bunda saat yang sego ini ki orang nganggo banyu galon tapi nganggo banyu keran. Balah berasnya rupanya kuning ya Allah. Tenang beda banget kok banyu keran karo banyu galon itu beda banget. Tapi nek banyu ning daerah pegunungan ngono kae sing yo dienggo atus yo dienggo ngombe. Iya gak ono bedane ya. Mesti yo apik ya. Banyu sing ning pegunungan ngono kae. Daerah ini aku merantau ini aku gak wani tenan nek kok nang adang harap masak sayur nganggo banyu kerang gak wani. Ini nganggo banyu galon. Karena di sini tuh cedak PT-PT besar yang produk-produk bahan kimia ini akeh banget itu ya kawan. Soalnya aku ning daerah pegunungan ya cedak-cedak sarangan ngono kae Gunung Lawu cedak Gunung Biru itu banyune seger-seger banget jos. Ning daerah Malang ya yo banyune jernih bening anjles. Aku pernah biyen urip ning Malang ning kono ki isu-isu jam 8 jam 9 ki banyu rasane koyo enek es batune pemirsa. Aku nganti gak ada atus ya sik. Untukku gemeter. Awakku sak untukku kabeh gemeter. Wis iki tak iseni banyu galon sik.
yo diwarai mae nek carane adang iku ben segone blenya apa mrekutu ki enek takerane sakmene iki. Nek pengen segone koyo sego apa sego goreng ngono kae gak lembek kemrutuk nek ngarani niku kudune sakmene iku nek pengen mbok sak ruas jari ngene iki lho garis jari iki pemirsa dicelupno nek banyu iki duwe sakmono kae. Nek pengen lembek yo banyune sing rada akeh iki koyoke kakean kayak Mas Rudi gak pasti seneng lembek tapi aku seneng lembek tak long kan. Ya tak masuk ning Mexico. Aku tumbas magicom ya gak gede-gede banget wong sing mangan terima samurota iki mungkin kapasitas 2 liter kayaknya. Setengah dari nunggu setengah jam matang sego terima sak ndase matangnya cepet. Saiki aku nyiapno bahan-bahane kanggo nyambel. Kanggo nyambel terong enek cabe kriting. Aku kadang yo cabai sing rupane ijo ngono kae yo enak wis. Wah, iki untungnya enak sisa cabai rawit. Iki ya siji, loro, telu, papat, lima. Mergo sing marai pedes yo iki rawite nek cabai keriting gak pateo pedes. Pakai tomat. Aku beli tomat wis matang. Pemirsa nek gawe sambal terong iku nganggone apa pemirsa? Arep dikeki tomat apa cabai tok? Aku ya pengen cabai tok itu ya pengen tomat. Terus kita ubah sih banyu. Panci andalan, panci listrik. Arep digoreng, arep digo adang, godhog, telo, godhog, gedang. Mau ya ditumbas gedang iki misalnya ini. Gedang karo telo, minyak kayak gedang kan enak banget. Minyaknya tak tuangno. Berambangnya rotasi yang minyaknya tak cukno sik soalnya panasnya rada lumayan suwi. Kok aku ngecek berambangan sedang panas. Biasanya yo aku baru iseng kita pemirsa. Golongan ning kene iki yo enek banyune. Nek enek banyune tak cupno ngono kae enek suarane. Iki enek banyune iki enek suarane. Iku kene tak lapis iki untungnya iki enek banyune. Ya tak cupno. Dan hari ini moga-moga tidak mati lampu.
kadang ki mati lampu aku jadi bingung. Aku pasti bawang merah. Nyambel terong ya, nyambel terong ini nyambel tempe karo jak. Ya tak lanjut sih ngupas-ngupasin ku nek kesuwen beras ini. Rada lumayan panas, tak lebokno bawang merah, karo bawang putih. Dan ini tenang. Tomatnya tak iris ya. Tomatnya tak iris tak masuk no. Yang tidak ujian. Pakai terasi. Langsung tak goreng, tak campur. Sampai nunggu ini mateng aku ngirisi terong sampai nek gak teh tak jadi separuh lalu kita irisi bunder-bunder gitu pemirsa, ora lonjong-lonjong, bunder. Tak cuci nih sih ya. Tamu ini kok dibagi dulu. Ini kena tunggu masaknya. Tak cuci nih. Tak rendem nganggo uyah.
dulu. Aku tak cukup lap sih dengar komputer.